sapa lau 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 nyatane ora kuat nyesake atiku kang saya nelaksa wis tak lali-lali malah saya kelingan nganti tengah besok kapan mandang ora bisa turu apa iki sing jenenge wong kang lagi ke taman asmara prasasana ra bisa rapi esok awan bengi kada sampe ke ati seru pisan ya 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 wait again ngono lho Nggih. Nah niki Pak Monol mriki riyen Pak Monol. Perkenalan dulu. Niki saking pundi terus niki acaranipun napa kali niki kok cewek-cewek niku pripun to ceritane? Monggo Pak Monol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rodi desrien Pak Monol. Nyuwun pangapunten dumateng masyarakat wonten ing dusun Gejayan ingkang sampun kersa nimbali tiyang kawula sak rencang anggenipun derek mangayu bagyo anggenipun dusun Gejayan nggadahi hajat perti dusun utawi rejepan nggih. Mugi-mugi mawon sak bibaripun perti dusun langkung sae tinimbang wingi. Amin. Dadosa dusun ingkang barokahi dumateng masyarakatipun. Amin. Mugi-mugi masyarakat wonten ing dusun Jayan khususipun padepokan warga budaya pinaringan bagas waras sehat selamat. Amin. Pinaringono rejeki ingkang kathah melimpah. Amin. Mangke saged kula didumi malih. Nggih. Didumi napa? Didumi napa? Didumi penghasilanipun. Amin. Pak Monol iki saking pundi to kok wonten Dipun ibu-ibu? tepangaken kula etok-etoke muni dadi pengarepe kesenian topeng ireng gagak ngampar saking dusun Bandung Desa Paten kecamatanipun Dukun. ngapunten nggih Mbak Dukun. Nggih. Jane wingi sonten ajeng kula komen ning nggih ngapunten. Saking Dewe mau pripun to Nggih. Pak Monol? Nggih. Mau pripun mau? Mau malah krewu sawangan ngoten nggih. gagak ngampar saking desa kecamatan Sawangan. Waduh. Aku ki kaya arek Salah emosi niku. kok. Aku ki turu nang omah. Ah nggih, kudune sabar ngoten niku Pak Monol. Nggih. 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 Nika dipun tepangaken nggih Bu. Menika kadose kok nyambut damelipun ambak sak menika niku jogete namung montolan. Menika nyambut damel wonten ing Bang. Sing pundi sik saking Bang niki? Niki sedaya Sedanten. Nggih. Beda. Bang sampah desa. Wah. Nggih. Ayo ning sawah Nggih. ngono kok. Nggih. Kadose kula kok nawang mangkaten monggo dipun terasaken timbang gedarung-darung. Nggih. Nggih. Nggih, monggo. Monggo. Siapkan Pak Monol. Nggih. Semua siap, Dek? Yo. Aku dimuntulan sak susure. Ibu nggih. Nggih, Ibu. Ibu.
Masa Ibu. sore bapak. Aku demono lan sasore ibu aja ketolak aku demono lan sasore ibu aja ketolak Pisan kas Pak iki. Oke, nek wonten nggih mboten napa-napa Pak Monol. Enak plak rutin. Iya. Dolce. Yo, monggo Pak Monol. Waduh, suara mentol ra penak iki piye? Ah kok teko dijujuk ngoten iki. Monggo Mas Indri. Nyempreti ngawur wae Pak Mono iki. Piye to kuwi? Monggo sanjang napa malih Pak Mono? Sambutan-sambutan apa pripun? Napa pun kesel niki? Gede-gede terus niku pripun? Lanjut mawon. Oh nggih. Wajib pengenalan kakak kena luhur ilmu. Wajib
Siti wae kepiye? Nanggung ya. Nah iki sultanan iki Pak Mono. Pripun iki? Beda ke kabeh ya. Oke, ngoten mawon. Sidik nih ramarem no Pak. Nggih. Niki muterin mawon gambar pemanasan. Hadap-hadapan malih. Apa? Hadap kiri kanan gerak. Ngoten Pak Mono. Yo. Di zaman berjuang kehidupan anak-anak kita openi ya tersaiki ono ngerti Sempret wae kok gaya kok mah disempret-sempret wae Pak Mono lagi. Manut ketuane Mas. Manut ketuane lah. Manut ketuane kowe. Monggo arep pripun? Wonten ing dalu menika tiyang kawula sak rencang dipun bantu kalian para YouTuber ingkang saged mengedaraken kesaenan kula syukur. Nggih. Oh iya. Nggih to. Teko nggih. Disebutke napa mawon niku? Sementing mangke jenengan saged bika YouTube wonten ing griya niku channelnya pun wonten kiyambak-kiyambak. Nek arep goleki meni pripun? Teko YouTube channel ngoten. Aduh, Kira kleru tapi Mas. Sik tak omongi. Mangke nek ajeng nonton teng griya, tulisane gagak ngampar live malam ini ngoten napa pripun? Mang madosi wonten ing sanggar. Mbak, Lah wi tak ora ngerti meneh. Mbak, sanggar apa? Oh. Mang padosi wonten ing Padepokan Warga Budaya. Ngoten niku. Nggih. Gejayan Pakis Banyu Siti. Gejayan channel nonton. Nggih. Gejayan channel kintere nonton. Nggih. Niku kok wingi suwan wonten ing rompok kula Mas ning aku meng nyambat ngoten. Sok nak misale nggonmu ki duwe gawe ayo teko gentenan mbat sambatan ngoten. Nggih teko siap kula ngoten. Oh konone mung siap ora siap kok Kang gambar niku. Nggih. Arep tekan ngendi wae tetep siap. Lan menika dipun bantu para musik-musik menika saking vokal kowe rimba apa? Apa kuwi? Gagak rimba. Ah, yo terus ke yo. Niki ajeng napa riyen, Pak Wono? Ajeng napa riyen? Ya Irfani, ya Irfani. Mandrek, apal ora ada niki?
Ya Evani, monggo apal. Oke. Ya ngono kuwi Mas, saking tertipe latihan dadine ya. Ayo nggih. Makin Rien. Sing buka kitab suci ya. Ya Ekvan di ronce kembang wangi putar berkibar orjo siro megas teros mikoro kamu Monggo tindak ingkang sekeca ingkang wingi alam donya kuwi ana rekoso Ya Ekvan di ronce kembang wangi putar berkibar orjo siro megas teros mikoro Monggo tindak ingkang sekeca urip sira ing alam donya kuwi ora kaya longso. Nggih, niku pripun Pak Monal? Sepi rasane wektu biyen muncul dek Anggo terus seling kancane Zaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun Dek opo wis salih siramu Dek semono yen jalan karo aku Pancen wis suwe nang kamu Wis pastine lali aku Mung
Saksikan